Manungsa tuwa saya rekoso, nadyan semangat mumbul angkasa. Nanging raga tanpa wut nututi, akeh bab sing kudu dipikir. Ing omah, ing pakaryan, ing bebrayan. Yen bisa setel kendo wae. Sejatine tunggak semi bisa dadi rowang kanggo ngetokake pengunek-unek. Gumantung ana kita pribadi ngemudeni diri. Katone gawean akeh, ana bab kang nyeleneh, ngongre-ongre dadi koreh. Perlu kewicaksanan ngrampungke perkara kanthi sumeh.